Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Innil hukmu illa lillah. Alaihi tawakkaltu wa alaihi falyatawakkalil mutawakkilun. Innil hukmu ora ana utawi kebijakan. Ayat tegese mal hukmu ora ana utawi hukum kebijakan bil ilzami kelawan tetep wal manni lan kacegah illa lillahi kejaba keduwe Gusti Allah wahdahu hiya sewijine Gusti Allah ngalaihi ku tetep ing atase Allah tawakal sapa ingsun. Ae tegese ilaihi maring Gusti Allah wahdahu hiya sewijine Gusti Allah fawwatu masrahake sapa ingsun amri ing perkara ingsun wa amrakum lan perkara ira kabeh wa alaihi lan iku tetep ing atase Gusti Allah duna ghairihi dudu liyane Gusti Allah fal yatawakkal mongko becik padha tawakal sapa al mutawakkiluna wong-wong kang padha tawakal. Ae tegese fal yusik mongko becik padha cecekelana padha tetanggenana sapa almusikuna wong sing padha tetanggenan. Ngendikane Nabi Yakub sakbadane ngelepas anak-anake sing cacahe 10 menyang ning kraton Mesir. Wes nggo nentremke ati langsung duwe semacam kemantepan keyakinan bahwa kebijakan ki ora ana liya kejaba mung Gusti Allah. Hukum ketetepan ora ana liya kejaba mung Gusti Allah. Iso tetep, iso nolak,
iso nglancarke, iso gagalke kabeh niku wis dadi kebijakane Allah. Bahkan ora mung sekedar kebijakan, tapi dadi keputusan, dadi hukum. Mula sing paling jos semeleh pasrah tawakal niku ya ming ning gone Gusti Allah. Wong nyatane kembali ke kita saja, kita niku kerep banget duwe rencana, kerep banget duwe keinginan, duwe kekarepan. Tapi rencana karo karep niku ora kedaden, ora netes. Sing netes karo sing kedaden hukume Gusti Allah. Sing kedaden kepestene Gusti Allah. Arep ngopo ngono ngerti iki ming ra sida malah tandang liyane. Pengen apa ora keturutan ning malah kudu nampa liyane ngono kan. Pengen turu jebul mah ra iso turu. Lale arep turu we piye wong agi mapan. Iki wis agi mapan ya wis direm-remke. Nek ana radio muni ra cethok. Piye we? Oh alah pancen Allah ki nek ngersake aku ra turu, penyebabe ra turu ya ana wae. Ana radio muni ra cethok, Ji. Kayak batune wis rada kuning-kuning dituthuk kae kok ya. Di PP. Donge arep turu ning ternyata ora iso turu. Wah, kene iki wingi gedabukan tandang jedet. Kok saya banget ae. Saya banget. Mapan turu wis tak turu dulu. Nggo persiapan nggo bengi ngaji. Emah ngerti-ngerti. Anak wedok iki piye ana tamu. Ya, wes. Ya akhirnya jagungan jedet. Terus tamu pamit mulih ngomong karo anak wedok, "Ya, kok nek ana tamu kon bali engko bar magrib." Aku arep turu. Ini pancen ketetepan iki jebul tetep Allah sing kuwasa penuh lah. Gusti Allah sing kuwasa penuh. Wes, dek kapan dek mben kaya kae awan-awan wah iki pengen tahu guling sing pedes kae ketoke wenu. Ngetigi nang Karanganom. Wah, tahu guling Bu, entek kantun lotek. Wes angel iki ya. Akhire ya lotek ora tahu guling. Padahal mbayangke le duduhe anu coklat-coklat semireng kae. Gek sing pedes kae nak banget. Awan-awan iki tonjo tenan. Kok plendu selotek. Kowe tempene rada semangit wah. Jan iki bejane awak, lotek kowe oleh tempe semangit. Kuwi ming perkara cilik lho. Ming perkara cilik. Mula menungso iki ternyata ya ming sak kodar kon nglakoni kuwi kok. Ngrencana monggo, ngrencana. Ning kudu sadar hukume sing mlaku niku ndeke Allah, hukume sing mlaku. Nek jenengan lelambaran iki utawa landesan iki sadar nek hukume sing mlaku iki ndeke Allah. Iki engko kedaden iki ora cocok karo rencana, ora patika keloro-loro, ora patika keloro-loro. Njak ya sing kuwasa Allah ming ngono kuwi. Nung nek terus lali karo Gusti Allah ngrencana iki kudu kedaden, duwe karep iki kudu keturutan. Jebul rencanane ra cocok,
kepinginane ra keturutan wis ning ati kaya nelongso kaya keloro-loro walah ming ngono-ngono kuwi terus suwe-suwe terus pucet-pucet kae mlebu rumah sakit. Ya terus di cek kene kono ketemu diagnosa liver sing jelas iki. Wong ora patek kenal karo Allah, ora iman karo Allah ki karena emosine gedhuwuren bersikap seperti Gusti Allah seolah-olah apa sing dadi karep, apa sing dadi pepinginane iki iso ditentokke karo iso digawe. Padahal ora iso nentokke, ora iso menggawe. Iki perkara cilik agi masalah karep ngene, karep ngono wae ora mesti cocok sih kok. Ora mesti cocok. Ini anak wedok segede nyuwun sate, Pak. Iya yo, madang sate. Yes. Nang Megiri. Madang sate nang Megiri. Bar kuwi terus gandeng aji buka. Wah, iki pesen balungan papat. Nggo madang kanca-kanca remi. Yes, balungane iso ora? Tese jaluk papat karo jeroan sitok dadi 5. Engko madang ta. Kanca-kanca remi lah. Mumpung selo. Wah, ning nek sakniki dereng iso kok engko sore lah aku njupuk engko sore ora saiki. Saiki satene nggo madang karo anak. Iki satene nggo madang karo anak. Terus engko sore jam-jam 5 tak jikuwe. Karepe wangun to. Dilalae lali. Ya tekan maghrib iki ora gejiko ora kelingan blas, ora kelingan. Waduh, ora kelingan, pokoke ora kelingan aku duwe balungan. Bar maghrib ana tamu meneh, bar isak ngaji ning gawokan, lah ning gawokan ngetiging ya, iki tengah 10 iso dolanan remi ki aku. Ngono kuwi meneng gak bolah aku iki pesen balungan sih. Wah saka gawokan nang Megiri wis tata-tata arep tutup kae. Waduh lali aku, tanek ra dijikoke, Pak. Iki wis tata-tata arep tutup lali tenan aku diapur ae. Sik tak slengete sithik. Dipanasi maksudnya dislengete. Dadi wis niku karepe jam 5 ternyata Allah ki gawe kita lali niku gamping banget sih. Akhirnya kita niku lali pleng wis ora kelingan apa-apa ki ya iso-iso wae kok ya. Untung nek kaya kuwi wae tetep iso dislametke. Wah, akhirnya mulih. Wis tekan omah tuh ngliwet to. Lah apa mau balungan tok. Ora ana sego iki. Ngliwet mususi 5 cangkir. Jekleke kompor, jekleke Magicom wis. Engko mateng dhewe tinggal remi. Madangan. Sekarang tenan jan ya Allah ngrencana ngene ngrencana ngono. Sakniki perkara sing gedhe, perkara gedhe kaya jenengan. Jenengan ki mangsa enome ngono cita-citane do apik-apik karepe dadi wong. Wis sesuk ngantek sekolah kowe tenanan. Dasare wong tuane jenengan ya pengin jenengan dadekke wong. Mula ngopiak-opiak supaya sinau sekolah mempeng ben sesuk nek tuwa dadi ngene dadi ngono. Ya tenanan lek ikhtiar bayangane tuwa ya kebayang sesuk aku ngene. Nganggo dasi. Sesuk lek kerja nganggo dasi. Wangun tenan kae. Lah ya ming rencana kok.
ming karep kok. Ngen-ngene nek sing wedok ya sesuk kerja ning nggon bank. Akuntansi. Wah, oleh sekolah ya sikik dhewe jurusan akuntansi. Ekonomi. Ora ngerti ya bul Allah niku duwe hukum sing beda nggo awake dhewe. Duwe netepi jatah dhewe-dhewe ya wis. Mula kedadeane ya iki lho, dadi setengah wong iki saiki. Ora sida dadi wong mah ming dadi setengah wong. Lha iki sing wetok iki ekonomi akuntansi lho mah dadi ngonggrok kok ngono kuwi piye. Sing lanang iki mbiyen godasi malah saiki gawanane mangkat kerja kae graji. Malah nggo graji. Ngarep godasi jenggo graji. Mula nek ning gawean kae dadi rada kentir. Wong garane graji kae rapi atau dikalungke. Terus menek getek. Weleh. Lah kok nggawa graji dikalungke Pak Tukang. Lah iki dasi ce arep munggah kantor. Munggah kantor ora kok menyang kantor njak menek getheke. Wangun tenan kae wis kedadeane ora sida dadi tentara, ora sida dadi polisi, malah dadi kuwi. Ya pangkate letu njak ming laden tukang. Ning ya nggo nuruti seneng men le pengen dadi tentara, le pengen dadi polisi iki keturutan ben rada seneng ngono titik waton kendele potong. Mula potongane cepak-cepak kae. Setil gembelo kae. Zaman semono angger kendele potongan cepak setil gembelo kaya isih enom remaja to. Wes nek nggo kathok jin dilebokke. Wah nek ndelok toprak apa ndelok sorot, wah tangane pokoke disalahke mburi. Bergenggeng kok tentara kae. Wong sing ora paham ya nggih tentara ya tentara apa? Ming KW nomor 2 iki ora KW nomor 1. Dadi produk Taiwan iki. Makane iman ning gone Allah ki marai tentrem karena memang apa wae sing kedaden iki sing mutuske Gusti Allah. Inil hukmu illa lillah, ora ana liya kejaba sing mutuske Gusti Allah. Lah ning kaya wong ki ora nganggo ikhtiar, wong ki ora nganggo usaha. Iki mulai cepet pikire jenenge. Kaya wong ki ora nganggo ikhtiar, kaya wong ki ora nganggo usaha. Sing jenenge ikhtiar usaha itu pun engko sing gerakke Gusti Allah. Mula sak derma nglakoni iki le mahamu jelokno sisan. Sebabe ikhtiar lan usaha niku pun engko sing ngersake Gusti Allah nganggo memberlakukan kerentek maupun karepe ati. Jedule karep ning jero ati, jedule krentek ning jero ati niku Gusti Allah sing ngersake. Nek jenengan memahami secara dilebokke sisan, kok ngerti jedul krentek, ngerti iku tak pengin ngene atiku, tak pengin ngene. Sing gerake ati ki sapa? Gusti Allah niku sing gerake ati. Ngerti iki pengen ngene, pengen ngono niku. Makanya nek simbah-simbah duwe filosofi jero
menungso sak derma nglakoni iki ya nyata tenan. Lah engko arep nglakoni wis sing ngobahke ati iki Gusti Allah cek. Sing ngobahke ati Gusti Allah tenan. Kaya kula kelingan-kelingan pesen balungan bareng ngaji kuwi terus akhirnya bareng ngaji dadak rono niki tak Gusti Allah sing ngelingi. Terus jenengan obah atine aku tak pengen mbut gawe iki. Karena ketok aku pengen mbut gawe iki tak ngleboni nang kono. Niku ki sing nggerake karo sing nuntun-nuntun Gusti Allah. Makane ana lafat ya muqallibal qulub, zat sing bolak-balikke ati. Ya sing balikke ati pengen ngene, balikke ati pengen ngono. Niku ki Gusti Allah. Dadi nek nggon menungso kudu ikhtiar usaha mesti rasa dikon wae. Tenan wis mesti wis menungso iki bakal ikhtiar, bakal usaha, wujud ikhtiar usahane apa? Ayo engko manut Gusti Allah le ngobahke ati. Diubahke ngene, mula wong ki polahe werna-werna. Nek esuk kae ting plepere werna-werna, ana ngalor, ana ngidul, ana ngulon, ana wetan. Wes le nyandang yo werna-werna, ana sing ketil, ana sing sak-sake. Le mangkat yo werna-werna, ana sing rimbit, ana sing cenanangan kae malahe. Wes piye kae nek ngono kae? Sing ngobahke Gusti Allah. Kadang kala wis usaha, wis ikhtiar, wis nyambut gawe. Nek nang nggon ikhtiar ngudi rezeki niku wis nyambut gawe. Kok ujug-ujug dobahke atine Gusti Allah, leren metu. Duwe mbutane kok ngerti metu. Wong liya nek nganggo akale ora ganduk. Piye lho wong mbut gawe kek wis mapan bayarmu rada gedhe kok mah metu iki. Aku ora srek nang ati ora kepenak wis leren wae. Kowe iki radong lha iki wong liya mah ming nyacat ngonekke ora dong. Mula nalika ngonekke radong ngono kuwi jenengan dosa ora krasa. Lah nyacat karo kebijakane Allah ora krasa, Ji. Wong sing ngobahke ati dadi leren mbut gawe iki Gusti Allah dicacat-cacat donek-onekke. Iki jenengan dosa karena padha karo nyacat kersane Gusti Allah. Nek paham lah piye kowe kok dadi malah metu kaya bayarmu wis gedhe kek. Lah nyambut gawe wis rada kepenak. Ora aku leren wae wong ning ati ra srek ning ati selalu istilahnya perang rasa. Oh ya wis kuwi wong hidupmu, kebijakanmu sing kabeh dadi kersane Gusti Allah. Sing pasti anggere isih urip ki rak mesti diparingi rejeki, mung dalane monggo usahakno dhewe sesuai karo kersane Allah. Lah iki wong imane mapan. Ora ana kok ya sing ngomong ngene iki. Sapa sing ngomong? Orang ganduk. Aku lho ngomong ya gigi kok. Kowe tau nerang. Angel pol protes karo kenyataan sing ora cocok karo karep, ora cocok karo penglihatan mata kita. Wis mesti protes mesti. Wis mesti kok ya sampai saking dene kita niku ora tau nyocoki karep jenengan salat, anak ra salat ngono wae wis ngonek-onekke le nesu ora karu-karuan sih. Karena jenengan paham karo derajat salat, jenengan wis salat, anak ra salat ngono le ngonek-onekke sak apone. Aku ki wedi dosa. Wong duwe anak diamanati kon ngandani, gek leh ku ngandani iki ra kurang-kurang. Leh ku ngomongi wis kurang piye kok iya panggah. Ngayale pol kon salat wis ra gelem. Kowe iki gek anake sapa? Lah biyen ki sing jedulke iki sapa? Kok anake sapa?
Malah bar kuwi sak karepmu. Dasare turunane bapakne wae iki. Lha muni turunane bapakne padahal sing gembol kono kuwi turunane wong loro. Nek nggon elek dakoke turunane bapakne. Wong jenengan dijak gawe turunan ya gelem kok pokokan omong. Jenengane iki. Sangel. Malah telenek. Oh, buat. Lah jenengan mangkel kebijakane Allah. Ngono kuwi iki jenenge mangkel saka kebijakane Allah. Allah ngekeki kebijakan hukum iki anak ra salah. Wis Allah wis netepke ngono kuwi. Anakmu pokoke ra salah. Lah kok dadi Gusti Allah mutusi ngono sakarepe Allah. Wong Allah ki duwe rencana. Dadi wis rasa takon-takon. Mula nalika Allah mutusi iki anak ra salah, tambok ning juwehi ngantek ndobleh tekan tungkak to. Ambok ning juwehi ngantek entek suarane to. Nek wis Gusti Allah mutuske iki ra salah ya wis. Lah terus piye nek ngono kuwi neh pun juwehi ra guna iki ra paham. Ora kok ra guna. Jenengan juwehi anak saat anak ra salat akon salat niki manfaate loro kok ora guna piye Ji. Iki manfaate loro, manfaate pisan jenengan iki istilahnya le juweh le metu suarane kae dadi ganjaran. Le metu suarane kae dadi ganjaran. Mula nek nyuwara seru sisan. Wong ra dikon suruh nek iki pancen wis kaya bledek iki tarter kae. Dadi nyuwara ngene kae iki jan dicatet oleh ganjaran. Nek jenengan paham lho. Ping pindhone nalika nyuwarani anak kae nggugurke kewajiban. Kewajibane tarbiyah, kewajibane didik anak, kewajibane ngiring-ngiring anak iki wis jenengan tetepi najan anak ora temandang. Mula kula matur nggugurke kewajiban, sesuk ora ana tundesan saka Gusti Allah. Jenengan ora bakal ditundes sesuk. Aman arep anak ra salat kae. Iki anak kok ora salat, ora tok omongi po jenengan ming cukup ngendika, mang delok catetane raqib ming ngono kuwi. Aman lah kula ngomong iki wis ora kurang-kurang. Wah, ya wis ming ngono kuwi aman jenengan. Mula njuwehi kae iki oleh loro kok. Nah aku ngomongi ra guna, rugi le ndek anak ora rugi kok ndek anak kok rugi. Oh nyatane ndek loro tambah siji dadi telu, ndek telu tambah siji dadi papat. Oh rugi kok tombah tembeh. Ora rugi. Ora. Iki lho sing jenengan pahami ngomongi anak najan to anak ki ora manut. Ngandani anak nyadan to anak niku ora nurut, iki jenengan oleh ganjaran loro. Nomor 1 le metu suarane diganjar, nomor loro wis nggugurke kewajiban. Wis aman ngono ki nek jenengan paham. Dol ta? Wis entek jame. Ayo ben men tenang. Dadi asik. Engko nek ngomongi ra dienggo kae wis gugurke kewajiban. Manut karepmu ora karepmu wis ra kainan. Ayem nek ngono kuwi. Muga-muga dadi ridani Allah. Dadi berkahi Gusti Allah. Dadi rahmati Allah. Pinaringan nugraha sehat waras, saged istiqomah le ngaji, le ibadah. Manfaati maedai saking dunya dugi akhiratipun lantaran kaijabah donga lan penyuwunanipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.